rame rame-rame sang tengahe dalan kecil Dampyak dampyak dampyak-dampyak rejim padha asesoran Dagas rojek Dagas rojek rombongan jejak ngebut Apa tanpa gunung ngebut tanpa tukang ora imut mreng bebanya ning saiki rojek kudu diatasi Yen kebacut yen kebacut bisa agawe bebati Yo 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 Rame rame rame-rame sak tengahe dalan kecil Dampyak dampyak dampyak-dampyak rejim padha asesoran Dagas rojek Dagas rojek rombongan jejak ngebut Apa tanpa duga ngebut tanpa tukang ora imut mreng bebanya Lah saiki ning saiki rojek kudu diatasi Yen kebacut bune yen Yo Mas Ayu bisa agawe bebati Mung kasih so garwane wong liya